Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Selamat malam Mas Akbar yang tampan. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali Mas. Alhamdulillah seneng tenan dalu punika Mas. Saged sareng jenengan niku suatu kebahagiaan saking kula. Wah, Anjir, terakhir kita bertemu ono ing Laladan sekarang. Kita bertemu lagi dipertemukan warga masyarakat Gempol. betul sekali dan juga tanggal 12 kemarin tak iling-ilingno Mas. Dibatalno. Eling betul. Telulas Bojonegoro. Yo aku efisiensi anggaran kan. Nggih, boten masalah. Sementing sedaya niki pinaringana sehat walafiat panjang umur. Amin. Baku niku Mas. Nggih, insyaallah mangke nyambut damel napa mawon berkah barokah ya kepenak. Nggih to Mas nggih. Leres. Nggih. Jenengan nyuwun sewu, lek jenengan main teng daerah mriki pun bolak-balik napa nembe sepisan? Nek dateng desa Gempol nembe sepisan jiniki Mas Dodo. Alhamdulillah. Boten masalah, sapa ngerti sumben ulat marang liyane meleh nggih Mas nggih. Ditimbali mriki meleh. Amin. Amin. Kula ki bangga lho kalih sampean. Banggane dateng pundi lho Mas Dodo? Putra daerah asli Nganjuk. Iso berkibar dhuwur tenan iku luar biasa jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Sedaya niku awit saking doa dan napa nggih pangestune para warga masyarakat wonten ing Nganjuk. Nggih. Tanpa dukungan beliau-beliau Akbar iki mboten saged napa-napa. Leres Mas, leres saestu. Sementing niku awake dhewe tanpa ada dukungan tidak jadi apa-apa. Betul. Dalu niki acaranya apa Mas? Bersih desa utawi nyabranan Mas Dodo. Nyabranan to bersih desa teng desa Gempol. Istimewa luar biasa hebat. Khususnya kangge panitiane Mas. Ngaten nggih? Nggih. Ketuane sinten mau Pak Pamuji? Nggih, ketua panitiane Bapak Pamuji Santoso. Bapak Pamuji Santoso. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Halo. Pak Pamuji wonge putih. Pak Pamuji niku nggih putih gagah kangge blangkon. Nek mlaku ngoten. Pak Pamuji Pak Jogoboyo niku nggih. Pak Jogoboyo. Hebat niku hobine mboten ngertos to. Hobine Pak Pamuji napa Mas? Pak Pamuji biyen sik nom-nomane usia 21 tahun. Hobine iku menek gunung. Muncak. Pecinta alam. Luar biasa. Niku nate teng Gunung Rinjani glorot nggih Pak Pamuji niku. Pak Pamuji niku nggih. Nggih. Tapi nggih alhamdulillah selamat ngantos sakniki. Niku wujud semangate. Kulino muncak. Wong nek kulino muncak niku artinya tidak pantang menyerah. Betul. Maka dari itu beliau malam hari ini menjadi ketua panitia. Hebat. Ya, nyawijake sing beda pendapat, sawijine dadi siji. Nggih, lha boten gara-gara Pak Pamuji, Pak. Kula mboten enten sing ngurusi teng lebet mriku. Betul. Atur nuwun Pak Pamuji. Pak Jogoboyo luar biasa. Pak Jogoboyo luar biasa, amanah yaine. Amanah. Hebat. Juga tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kanggo ibu-ibu sing ning pawon. Ibu-ibu dapur luar biasa, Mas. Amarga wong di balik layar jarang disebutkan, tapi kalau tidak ada andil dari beliau, awake dhewe ora iso dahar. Mboten enten napa-napa awake dhewe. Tapi susahe kula nek panggih kalih sing masahe repot Mas asine. Kok iso repot Mas Dodo? Mesti anggar ketemu njaluk foto. Bar kok dapur ki njaluk foto kuwi ambune brambang. Jahe, laos, campur dadi siji. Pancen yo berkecimpungnya itu di dunia perdapuran loh Mas. Betul. Sing baku ya Mas. Sing baku kados pundi Mas Dodo? Teng mriki namung saged derek dedonga kagem desa Gempol. Ujugipun nggih menika bersih desa. Mugi-mugi desa Gempol mriki saged diresiki jiwa lan ragane. Amin. Ditebeke saking syukur sakite. Amin. Sinakake rezekinipun Allahumma. Amin ya robbal alamin. Niki ngeten Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodo? Pak Kades saha panitia niku nimbali dagelane kalih. Oh, dagelannya dua. Dagelan iki ditimbali mriki kon dagel carane ya omong. Omong. Lek dagelan kok mboten omong, kuwi pantese dibayari napa mboten? Ora usah dibayari. Mboten usah bayar. Padha karo menerima gaji buta.
padha karo nerima gaji buta. Iya. Betul. Betul ya kowe kuwi. Aku wis ngomong karo Mas Akbar kok kowe meneng bae. Kok malah wedangku mbok iling Kok malah nguduk pir iki kocok to pir iki. Iki kulo ndameke jenengan. Damelke kok diunduk lho. Lah lali ya. Wis malah ngerokok. Salah ya aku ora bisa omong kok. Kowe dudu janganan Mas. Ya, Bang. Nyambut gawe ora dolanan. Lah terus karepe Aku dik nganggo rokok berang. lah kuwi caca dikeki yo. Cacane do kemijil terae. Ah iya. Siji kas Mas, aku urung Mas, aku Mas. Ah padha ae. Ini lho ngomong. Rene jare kono. Kowe ning kono diantem cempolo dalange entek lho kowe iki. Ono. Omong. Dan omong. Omong apa? Omong apa piye to? Ya paling gak ndongakno apa piye sing penak lho Mas. Ndungakno kok nanggap aku nanggap kiai lho kok. Ora gelan kok ndungakno. Pikirane mulai owang. Ngapuntene Mas, budal man kebentuk blandar. Ngaten lho Mas Komet, doa itu tidak harus kiai, doa itu tidak harus pendeta. Nah, Semua makhluk itu wenang, itu berhak untuk berdoa untuk kebaikan. Lah nek dene jenengan mungel ngoten. Cek wau kok mboten enten donga napa-napa blas. Lho, Acarane apa ya ora kok sebutne. Kok teko ndi-ndi. lha iki mau wis tak dongakno bersih desa. Endi? bersih desa kemarin disebutkan Mas Dodo. Sebutno Wis didongakne. desa ndi? Desa Gempol. Ayo, wis. Ya yo wis tak sebutno tak dongakno. Lah ya wis berarti aku gak usah. Ya bak aku ki awakmu ngono lho Mas. Ya paling gak maringi piye kanggo warga kene. Mari ngopo? Mungkin ora patek di popo ya. Lah kowe ditimbali rene karo wong panitia terus kowe iki ape piye? Sangumu apa kok, Mas? Aku jak foto tok wong tanggapane foto kok. Jero lho. Kok iso foto piye to, Lho? Lah piye lho? Ya foto tapi dia menghibur warga kene. Lah menghibur jelas. Lah terus yang menghibur aku lho sapa? Aku mesti menghibur. Ngeten iki, Mas. Ngaten niki. Kowe iki padha karo gak ngurmati Pak Kades. Ya apa? Pak Budi Setiono. Lho Pak Budi lho ra piye-piye kok kowe bingung. Kowe apa melok bayari? Ini loh, ya Mas Dodo, Iya. warga masyarakat itu sudah menyisihkan sebagian rezekinya untuk nimbali kula panjenengan. Mas Dodo wis ngomong, wis menghibur, wis ndongakne. Lah Mas Nah. Komet itu urunan rembug lho Mas. Urunan apa ngono lho? Sing tak burun ki lho apa? Wong aku rene iki ya golek urun kok. Oh, omonganmu nyolot kowe paling gak iso nyalak Pak Kades piye lho, Mas? Lah nek ngono iso. Kocok kowe iki. Jare kok nyawang. Pak Kades mbok ploroki maksudmu piye? Lah omonganmu Wis Pak Kades iki piye mbek ketok mekan lho. dipasang anu jok ya, Pak. Kades kok dipasang jok iki kocok to. Jare men kita mekan. Maksudku gak gitu, Bro. Iya. Maksudnya Pak Kades tuh ada apa di dalamnya? Ya umum ya jeroan. Ya usus 12 hari ngono kuwi kan. Ya terus neplok cangkemmu kuwi. Kok kok nesu kok. Lah piye kuwi diomong yo angel men to jane kok. Jare di dalam Pak Kades ada apa? Ya maksudnya piye Pak Kades lho? Yes, ngono kae. Urunan rembug lho Mas Komet. Nah, iki sing ngejakin nek gak gara-gara Mas Akbar ra iso teko kene lho, Mas. Nah. Nggih, Mas nggih. Kok diseragami padha ikete yo padha. Ah, Sing dijak sapa? awake dhewe to. Sing nelpon. Sing nelpon Mas Akbar. Kowe ditelepon. Ditelepon Mas Akbar. Lah aku kok gak. Kan perwakilan. Lah aku ora ditelepon teko masakane kaya wis apik. Ya ora. Ya kudune kowe sing Kowe masak apa to? Ndasmu kok merekok. ndas dhewe iki. Kok sandangane padha ikete padha lho. Padha nek gantenge beda. Lah alah ganteng kowe. Lho aku ora omong lho, Jo. Sorry Mas, mang sing ning jero ibu-ibu PKK nyatane sing njaluk foto ya akeh aku. Oh akeh Mas Dodo. Akeh kula. Bu Kades njaluk foto aku. Mboten usah Bu aku ngono. Mboten usah Bu aku ngono. Sik ngorot terus aku. Kayak mau buka dia terus bisi aku. Bisi piye? Aku njaluk foto Mas Dodo pengen ngono lho Mas. Seneng Hmm. mau alhamdulillah pun keturutan. Lagi ngopo to Bu gak pengen kali Mas Dodo. Aku tau duwe pedet. Yo. Lah ngono kuwi awake yo lemu ngono. Lah akhirnya aku ngerti ngono lho. Berarti aku dipadane pedete Bu Kades. Ora. Bu Kades makasih. Ora nesu kowe. Aku ora nesu kok. Ora nesu Mas Dodo apa? Kono lho jangan ngomong ngono. Ngomong ngono lho. Warga kene iki ben piye? Diteni kok. Heeh.
Ngono kuwi jenengan gak menghormati dia. Gak menghormati belas. Saru to, saru. Pan papane iku lho kudu dipasne. Papan ya toh. Aku madhep karo sapa, aku posisine ning ndi. Wong Jawa kudu Jawani, jiwa Jawa kang kajawi. terus jenengan ketika jenengan ketinggalan jek enom, tapi kesekuane kecekel jenengan. Mergo kula menduduki sebagai dalang, Mas. Lah. Dalang itu mudah diulang. Nah, betul. Kalau di bahasa Arab dalang itu dalah. Dalah itu yang memberikan petunjuk. Enom tapi Kekerasan. jiwanya tua. Iki ketok tua, tapi jiwane jiwa kocok. Oh. Ketok ini dipangan codot. Codot iki. Aku dhewe lu bingung karo awak. Aku sok goblok iki. Aku ya ape omong mak kono berbincang-bincang. Kowe menengo kabeh, aku iki kei kesempatan ngono. Ya. Dunung ora, ilmu panggung ora duwe. Ya. Tak suwek raiku. Suwek raimu. Wani. Lho, Wes Mas, wes aja tukaran. Wes dah menyampaikan Mas. nesu-nesu motone kaya ape coblok. Mripate kaya silit pitik. Rene dino iki matane ngene. Foto kaya motor mentok. Delok to nyuwandang apa ya pantes to ngono. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki klambine yang kok terpal to gitu, rupane biru. Kambine biru kok ndok asin. Ya iya. Kaplak. Kaya korden. Batuk tuwek. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Do nanti ngomong. Samene mbane kok Sama mbane kok dadak ekon. Sehat ya bapak ibu nggih? Alhamdulillah. Dalu punika enten apa? Enten wayang. Dalange sinten? Akbar. Dagelane Mas Ko. Komen. Niki dalam acara nggih menika sedekah bumi utawi bersih desa. Kula dongak-dongakake nggih. Niki kagem masyarakat Gempol. Donga kang pertama kula mendhet saking Gempol mawon nggih. Gempol menika terdiri dari huruf G, E, M, P, O, L. Gempol. Iso ngene Pak. Diartikan per huruf, Mas. Tak artekno ya apik, ra tak artekno ya ra apa-apa. Iya to. artekno to wis mbok omong. Kowe melok bayar. Nah, Karena aku malah bujikan kok. Karena Oh, alah kok gempal. G. Apa kau kok melu Karena aku tak utar kok LK ya ora apa-apa. aku ben ketok sepel karo kowe. Ora iso kok ya mau ra mbok omong. Ya tak melaku. Melok apa ora iso bayarane dhewe kok. Ngono. Gempal. D. Guyub rukun. Selawase Allahumma. Amin. Kowe iso ya Iso, ampun kowe ki lho piye? Lah mulane wong ki aja ndelok praenane tok. Wis sepurane ya Mat ya. Aja mung ndelok praenane sapa ta sing Aku sepurane ya Mat ya. Aku gak jarak kok. apa mentang enom. Mentok mentok barang lho. Mentok cilik kayak ya ngono to kok. Kowe kok ya iso. Niku G. G. Endah desanipun disawang ya penak, adem ayem tentrem. Gempol iki artine ngono kuwi. Arek aku to. Kowe aja ngono, Met. Aku baturmu. Batur aku mang aku. Kok tak tembas apa? Kae lho kancamu yo dalane. Aku ora ndek kanca ning kene ora apa-apa. Iku utamane kamu dhewe. Musyawarah selalu menjadi solusi yang utama dalam menyelesaikan masalah. Ya awak kowe dhek iso. Menang. G. Peno bar M gempol Gendasmu gludung. P. G E M P. Pental. P. Pancasila selalu menjadi landasan utama. Ya Allah, Met kok iso? Mengganggu. Bindone pas apa, Mas? Pas motor, Pak. Oh, karo kura kuwi kok. Lha apa? Liyane motor.
Niku P, C. Enek C. Gempol. Apa tak sesatno kaya orang-orangnya ramah dan bijaksana. Tepuk tangan untuk Gempol. Gempol luar biasa. Oh no. Ya. Kurang siji L betul ngerti? Orang ngerti no. L. Iya, artinya L ki apa? L hurufnya ini bener. Iya. Maksudnya artinya apa L? Huruf sing terakhir L. Limang waktu menjadi kewajiban yang utama. Ya Allah, Mat kok iso ya aku gumun Mat. Aku dhewe ya gumun cara aku gak. Aku sesuai karo kowe wedi lho. Aku sampe iki ora aku ya lanang tenan. Lah kowe ngakeno siji-siji lho aku ya per suku kata to, Mas. Upamane Mas Dodok kados pundi, Mas? Gempol kados ibu-ibu PKK ugi panitia. Betul. Gempol niku lek kula artekne niku gematine pol. Wah, lah iki lho. Gempol gematine pol. Gempol gematine pol. Nggih, dadi piyayi mriki insyaallah saling menyayangi antara warga, insyaallah wargane rukun kabeh. Gemati karo seniman-seniman. Leres gemati karo seniman. Berarti tiang-tiangnya gemati. Gemati kabeh. Panitia gemati. Panitia Mas Pamuji. Betul. Pak Pamuji Gemati kabeh. Bu, ibu-ibu PKK gemati. Gemati. Gemati to. Nah, gemati kok kopine gawene kok loro. Iya, Piye? Nek gemati kok kopine Loro. Gak mau aku nggo wong papat lho, Mas. yo ngono ya matur. Dalam Matur tambah kopi. sungkan awake dhewe cah mampu Lah nek wis berlandaskan cah mampu ya aja protes. Mula aku nang mobil iki wis tak sediani dhewe. Kompor ya nggo dhewe. Bubuk aku nggo dhewe. Kowe iki dagelan apa rumah makan to jan? Ora teko ndi gani. Pokoke sedaya masyarakat kula tungake muga-muga sugih. Amin. Singkat ngono tok jare kok nurung donga. Iya. Ngono. Ngomong apa? Muga sugih. Lah iki Pak, sing perlu tak klarifikasi niki Mas. Kados pundi Mas Dodo? Nyuwun sewu. Donga diklarifikasi. Donga ora kulaan. Sapa ngerti dalu ki nemuni anu di kabulno karo Gusti Allah ya sugih dak kabeh. Amin, nek ki amin. Lho lah iya Bener ning kuwi kurang bener. piye? Wong sugih ki apik, Mas. Heeh. Tapi sing utama ki ora sugih. Napa Mas Dodo? Wong ki sing utama pinter dhisik. Cocok sak nomor saliman dulu. Sak nomor kudu togel. Wah bodoh ora masuke kok salaman. Sugiyo Njoro Langit. Uang itu yang dinilai adalah SDM sumber daya manusia intelektual. IQ. Wis apik. Ya wis bener to. Nah aku ya panggah sugih iki penting. Nah aku karo Mas Dodo pinter. Pinter kok panggah sugih maksudmu apa? Maksudmu apa? Ya pada sugih to, Bro. Lho ya apik pinter to. Lah kenapa? Lho wong pinter ki malah sing digoleki wong akeh. Lah sugih. Sugih ora mesti digoleki wong akeh. Ora digoleki ora masalah wis sugih kok. Ayo ngomong apa? Kados dalang sinden pengerawit iki ilmune nek ora mumpuni pinter akhirnya ditanggapi wong. Ora iso ndalang nek gak pinter. Betul, ora iso nyinden nek ora pinter, ora iso mengerawit nek ora pinter. Alah pinter kaya apa ndalang api kaya apa? Ora nek wong sugih, ora tanggapan. Siapa sing ngapain nanggap? Cah dadu wirunan. Enggak mungkin. Dadu nutuk cengelmu. Ora tak emosi Mas, kowe ratuk. Obat-obatan karo aku ratuk to. Lho. Kapane kok ratuk? Wis bener dhewe omongan. Bener to sugih penting. Mas kowe sugih sondolane nek kowe ra pinter kowe diapusi wong entek bandamu. Aku sono. Sedina ping 3 ora masalah. Lho kok entek kan kowe? Lho diapusi wong panggah sugih kok. Iya ra, iki ra. Kok sombong men Mas Dodo? Lho sombong to. Wong diapus ana wong sugih kok saiki diapusi sesuk jek duwe. Iya ra? Heeh. Pikiranmu nang ndi? Ini Mas tak halus ya halus. Halus. Kita dengan kepala dingin gak usah. Ora iso, kadung. Iya iya, ngene lho Mas. Masuk kaduli. Ora. Ngene lho Mas. Saiki tak takoni. Sampeyan ngerti sekolahan to? Ora. Lho kok iso ora sekolahan kok ora roh. Ya ero ta umum. Sekolahan kanggo apa? Empuk. Kowe ndek anak ora? Duwe. Mbok sekolahan apa ora? Sekolahno. Ben piye? Ya ora ya sebut padha karo kanca-kancane kok. Kok isu nek kegiatan seragaman adus kono le melok masalah pinter ora masalah. Justru nek pinter mah tak kaplok ya anakku. Ya kok itu ndasmu melantar. Jenengan nek nyuwun sewu, jenengan sekolah ki ben piye? Ya itu pendungane wong tua dititip ning sekolahan Bapak Ibu Dwijo ben pinter, Mas. Ben pinter anakku ya tak sekolahno ben pinter. Kuwi anak urusanmu.
Anakku ora sekolah ki mbene padha karo kanca-kancane. Wis ngono tok wae. Kancane ketok isu tangi adus seragaman. Kono le barengi kancane. Masalah pinter ora pikir kari penting sugih. Lah nek anakmu kanthi ora pinter, sing penting ben padha karo kancane. Lah nek ujian terus ora pinter, ora munggah, ujiane ora lulus piye? Tak kokno sisan. Garis sugih, garis polan diri. Ya ora. Bayangkan ora? Wong sugih iki manfaate akeh to. Kowe sugih anakmu ra pinter. Bocah bola, ulunge terus piye? Ora apa-apa. Penting ra yo sugih kan. Piye to iki? Bocah iki kok nemen to? Nemen ketok ya Isan. Mas kowe ngerti unen-unen ora? Unen-unen apa? Hah? Unen-unen bahasa. Apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi wong kon sekolah ben pinter. Ora usah dhuwur-dhuwur omonganmu. Lah kok kok gempal nganggo Google Map kok teko Cina. Kowe pe takok sapa Sauli? Sauli ngeprok kowe iki Teko Cina. ya omongane nyolot iki wis-wis iki. Ora nyolot ki aku berdasarkan lo Pani maju kowe. sapa sih man? Iki tak bukan kene Mas. Ah, pripun pripun? Ini gak goro-goro aku kowe ra teko kene lho Mas. Maksudnya apa? Kowe rene gonceng sapa? Lah kowe lari ya? Lali piye? Aku ngocek sapa? Gonceng aku ngono kok. Mobil sapa? Mobilku. Kene piro? Duh. Ya paling gak aja nyolot omonganmu to Mas. Alus karo aku to. Merasa terima kasih nek Terima kasih iki. Mundi. Terima kasih Mundi. Makasih. Iki ngajak gelut iki. Ngejak gelut, omongan terima kasih gak ikhlas, Mas. Nadane iki alus nek terima kasih. Lho aku nunut yo bensinnya lho. Piro? 50 iki. Badakan apa kuwi? Kowe iki pikiranmu kok ndi to? Besok tuku dhewe. Tuku apa mobil? Mobil Mobil apa? sugih kok. Kowe iki gak to pinter. Ya, Pak. Manfaate wong pinter ki akeh timbang wong sugih. Akeh wong sugih manfaatnya apa wong pinter? Wong pinter nyuwun sewu. Kuwi akeh manfaate. Kuwi ngelesi bocah ning sekolahan. Kuwi ben pinter. Iso. Alah ngono ki tok. Nek ape mergawe ning perusahaan sing digoleki wong pinter ora wong sugih. Ora masalah. Lah nek wong sugih apa? Lho kowe ngerti masjid urung dadi. Iya. Nek umpama aku sugih, tak dadekno wong aku sugih. Omahmu urung keramikan, tak keramik bojomu. Iso untuk keramik. Omahe. Bojoku kok keramik tak kileng-kileng gak kapok kowe. Omahmu sak bojomu tak keramik. Saking syukur rasa manfaate akeh yo. Apa kuwi? Kaya dalu ki, Hah? acaran kene. Bayangan. Kok ketoke kurang. Tak sumbang. Jangan ning desa Gempol kok sumbang. Sumbang. Weh, berarti sugih tenan kowe. Sugih ya. Berarti engko mantuk rasa njaluk bayaran sugih yo. Jadi sapa? Jadi Sebenarnya wis sugih. Lah sugih umpama, Mas. Ora wis kadung. Omongan sing pertama sing digunggu, Mas. Iya. Heeh. Upama. Peti. Lah nek wis sugih nyapa ya nek. Lah pira okang-okang nomah kok ya. Ngatur ke sembah nuwun. Ah. Ngatur nuwun. Yang pertama kanggo sapa? Nggih Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Kades. Nggih. Ketua panitia. Mas Pamuji. Mas Pamuji kang pundi piyayine? Duka? Nduk. Wonge piye? Eh? Wonge gagah, Lega. gede dhuwur. Iya. Kulite piye? Ireng. Lombong kowe iki mbok iso rada ngerodo karo bobong. Lah kowe iki lames. Ya paling gak iso ngangkat anu ketua panitia. Lah nyapa Pak Pamuji kok kuning gede dhuwur. Ya wong ireng kok. Kuning gede dhuwur kuwi lho. Wong ora apal kok sing kita. Ngono, Pamuji apa saiki perawatan. Oh, sing putih. Lha nyatane kaya ngono. Dalu niki luar biasa, Mas. Kados pundi Mas Dodo? Kompake warga Gempol wis hebat. Ngaten nggih? Nggih. Eh. Iki patut dicontoh saestu. Leres, Malah leres. desa liyane. Ah. Ngeten iki nggih nguri-nguri kabudayan nggih ngurup-ngurup. Betul. Napa melih kula titeni. Titeni piye Mas Dodo? Enten wayangan, enten tontonan sing mirsani wargane piyambak, sing ning ngarep dhewe ki wong wedo-wedo. Iki desa sing becik sing apik. Kok Bakal maju desa iki. kok ning sing ning ngarep-ngarep ki wong wedok. Wong wedok Bakal maju. maju perkara apa wong wedok biasanya rukun-rukun. Apa ning ndi wae mesti seragam. Nggih mboten? Betul. Seragam Kaya panitia. panitia kompak kabeh. Kompak. Ibu-ibu PKK seragam Kompak. kompak. Betul. Wong iki nek ngomong secara teori ya ngono lho. Omong secara survei. Wong wedok ketok rukun iki ning jobone. Jerone asline. Kalau bilangnya anyar mata. Jerone kaya ngono. Tak kandhane kaya imitasi. Ini kerja ya, aku
iki kok ngerti nang gone toko emas. Ora ya, kuwi mbok delok-delok tok terus foto. Kuwi wong wedok, nek wong lanang iki wong sembodo. Sembodo Wong sing paling kena dienggo kalahan nyambut gawe nyukupi keluarga ning gak tau mbok ngarep, mbok nguri di balik layar. Kuwi wong lanang. Ngono lho, Cok. Ini sapa? Lha kuwi apa ora delok kok ciri sapa? Wong lanang iso sembodo ya berkat wong wedok. Kondi. Lho wong wedok sing ngurusi keluargane sakmono mbane lho, Mas. Malah ngenteni apa-apa lho. Ngenteni piye? Wong wedok sing butuh skincare wedak kabeh iki wong wedok. Wong lanang kuwi tuman skincare. Ora enak ya ireng-ireng keling-keling ngono kuwi. Ngoten iki lho, Mas. Ngaten iki. Anane wong wedok skincare-an yo kanggo sing lanang. Kanggo sing lanang cantiknya Ya, seorang cantik. istri itu untuk suami. Lah nek bojone cantik sing lanang puas. Kuwi rak teori. Kok iso teori terus to? Cantike wedakane ibu-ibu ki nek ape metu tahlilan, duwu, becek, nek ae masak mati ayu-ayu. Lah nek ning omah, Aja nang omah kumpul bojone gak damul-damul kaya ngene. Ana Pak, wis mangan korung karo apa, Pak? Kuwi waktu itu tak omongi. Mula bojoku ki njaluk skincare tak tukokno sing murah pol. Apa enak skincare? Enak 85 wis putih. Skincare apa? Paragon. Coba Wajahnya putih. putih. Paragon ini cantik jeruk. Ora masalah penting putih. Bojo bocah. Iya. Kuwi bojo kok tembok sekolah. Karena aku sing bojo aku kok bingung. lah tapi nak wong wedok sing nyukan to Mas, ngeladeni wong lanang. Lah, lho. Wong lanang arep ngopi, wong lanang arep mangan, sing ngladeni sapa nek ora wong wedok? Sing gawe sapa nek ora wong wedok? Kuwi ra umum kuwi. Ya. Aku gak tau dilatih. Lah kowe piye? Wah, aku jan kesiksa. Apa wae gawe dhewe sampai ganti LPG ki lho ngongkon aku. Mas pasangno, tukokno pasang sisat, mun tak pasang kebledosan ngono dhewe. Ya, Apa nek wong lanang ki rasa kebledosan? Wong lanang iki totoane ya nyawa lho, masang LPG keliru pikir ngongkon. Lah nek pasang LPG dipasane wong wedok apa ora isin sampean? Lho, yo ora jane. Lho, kok yo ora jane iki terus Terus piye? nggo masak sing nganggo masak yo wong wedok dhewe kok. Sing nganggo tuku LPG duweke kok wong lanang. Kok ijek wong lanang sing tuku, sing ganti ya wong lanang. Kowe iki lanang apa wedok? Mana? Lah lah ayo justru nak wong wedok-wedok ngarepi kadang-kadang malah ganggu fokus. Lho kok ganggu fokus Ganggu iki? fokus piye to? Lho piye to? Campur sari wayangan mulai lagune mulai. Heeh. Wong wedok kok ngarep dhewe iki rupane rada lumayan wayu. Wayu anake cilik ngemi sisa. Aku tahu tolak kene main lagune enak apa semak kono malah njoget anake. Nah, Anake apa? Anake bingung. Aku nang ngarep dhewe kudu tak pasno tapi kok Kowe mungkin jangan ngambil tindakan. Ambil tindakan. Dicekel-cek kayak manane. tak cekel-cek kayak urung sampai tak kena aku remuk. Royok masar. Ora apa-apa ngapet to. Nyanyi-nyanyi. Ora. Heeh. Tetep bang sing perang Mas. Upamane kados pundi Mas Jojo? Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning tengenku. Aku golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Ora cerita wis padha ngerti. Kowe lemu ya kebak lemah. Kok aku lemu. Lho nyanyi dintai lho. Lah wong iki nyanyi berusaha menghibur kok mbok tahu. Ya. Ning lemumu aja siaran. Lagune ngono. Lagune ngono. Aku lemu guyang-guyu yen disawang pantese dipek mantu komet puro guyang-guyu yen disawang rupane kaya Dudu aku lho, dudu Mas Jojo lho. aku ora lho Mana? kalau baca dhewe Mas ini. Mas. Oke. asu kok oke nih Kok goroke ta lho? Cakek. akhirnya kowe wani apa dadak Apa ngomong? Malah gak apa-apa Mas ini justru meringankan pekerjaanku. kau bisa meringankan Aku ora omong lho, Cok. lah terus piye Lah ora omong kok ndak gelem dhewe. Karo Mas Akbar ya. Aku Iya. tak tenan iya.
nyantek kawit nyantek bar ngono terus ya. Iya. Gawe omong. Ora apa. Oke. Ya, dicekel omongane lho, Mas. Nggih. Wis pokoke dalu ki seneng ya, Mas. Seneng-seneng. Wis dagel nang kene menghibur nang kene. Hah? Seneng. Seneng. Mulai cek gowo open-openan. Ngono ya, Mas. Ngerti napa? Apa niku? Asu. Su. Su. Kok malah HP kuwi ya? Plaki. Plaki. Jenenge sapa, Mas? Plaki. Kurang HP. Lah napa? Utun. Ya. Utun. Utun sini utun. Kok lagi umur gitu. Asu. Asu apik iki niki kok sindene cek wake lho Mas. Jorno. Ah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng to? Ya nek jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula mboten kados ngoten. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Berwayangnya sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Nganti koyo ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nuwun sewu tepangannya nggih. Iya no, heeh. Nuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring ekspos sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Di dalam saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sakira dawane. Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sakira dawane. Kedung Dawa iki dekat sini. Dekat Nggih, sini. celak monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, Cocok kuwete piye? yo. Cah wedok nek hobine berenang iki piye? Mas, komen. Iya, berenang iki tahan pukul. Masa tahan pukul? Piye lah, mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih. Ngono berarti Termasuk pernapasan. lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak Sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Printil Brambang kali Obyok Brambang. Bambang karo Obyok Brambang. Piye? Kuwi dipek bojo piye? Men. Emang repot nih Mas. Loh, Kuwi apik Mas. ngasal duit to, Mas? Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, sing lanang rasa nyukupi. Mandiri. Mandiri. Ora gengsi ya. Ya, tidak gengsi. Bridel. Bengi iso nyindan, Heh? isu iso mredeli. Berikin. Ya, Rek kali iki entek kabeh awake kok mriyadari. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak Sinten? beser Mbak, beser. Geser, Geser, geser iki geser. to. Geser ngene. Heeh. Nggih, kula Aulia Panesti. Kalau dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Men? Piye cah wedok kok hobine mancing iki piye? Cocok. Cocok dipek bojo. Sak hobi karo aku. Padha mancinge ya. Padha mancinge. Nah. Wah, jan iki ora apa-apa dadi bojo apik iki malam pertama setelah sampai popo. Terus golek cacing. Nek kok cacing. Mancing berdua karo Prewidi ya. Lah terus malam pertamane piye? Yo nang pemancingan. Masa kok. Ora tau tonggo. Klereng-klereng. Geser klereng-klereng. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa iki? Walus, Mas. Lah kayu. Wedok sih ini pilihan. Namanya siapa, Mbak? Panjang Madina Putri. Power Ranger. Power Ranger Jasmine. Ora cerdas semua. Ranger. Pak. Heeh. Iki lho mancingane halus. Nek kira aku mau pegel, mare pegel wong. Yo aku kurang ini budek. Nah, kate. Nggih. Gak lunga kok. Oh sing metu gerabang tok. Ndak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Telat piye to? Iki lho piyayine halus. Piye. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe Maling. ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki? Masa ora apa-apa lho. Kejahatan lho iki. Kejahatan lho, kriminal. Tidak semua maling itu kejahatan. Loh. Malingnya kejahatan dari sisi mana? Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin kuwi ora apa. Kados jeng Sunan Kalijogo. Jadi apa? Jadi sopir-sopir. Kapok nang Ranger. Ranger. Larang. Lerek. Kulite moning. Iya
Iya, kuwi ngombe kopi nang kaya koler. Ketok ireng-irenge. Iya. Kuwi nek kopine gak serono gak serene api. Lah terus piye? Yo keselak goblok goblok. Iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinta. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Birgita main Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Oh. Iya. Hobinya apa, Bi? Hobinya saya senengane godo dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerti artene apa ora iki? Masuk orang ngono iki. Lek piye to Mas Akbar, lek piye to iki? Anak aku nih kowe ya karek mangestoni nah. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Iya. Siapa tadi? Birgita Ayu. Iki omongane belajar kok kudu Kondisi. Padahal Mbak Birgita kok. Hobine nggodho dalang. Hobinya udah darah. Iya. Gak apa-apa. Neng aja terus. Enggak dukung ya? Tak cukup. Dukung, yes. Neng aja darah sing iki bojo. Loh, ora. Lah iya, darah sing Joko-Joko Iya. apa? Lah kan Joko to, Mas. Joko. Oh, warga masyarakat Gempol yo ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Ah. Sepret piye to Mas? Apa to ngentahi? Wong KTP niki Wong kambon nek orang kan iki apa begitu digowo? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Nah, tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Orang ngerti ya, siapa ngerti nang guri kono? Ya. Apa nih beri kono? Iya apa? Belum penting kan Anu berbincang-bincang. Yo nos duluran iki akeh. Iya, iya. Beser. Beser. Terima kasih. Makasih Din Birgita. Selamat malam, Mbak. Yes, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Yovika. Sinten. Yovika. Sinten lho? Yovika. Wah, Yovika. Iya. Rumahnya mana sih? Ngawi. Oh, Ngawi. Iya. Ngawi, Mek. Ya, Ini apa, Iya, Mbak? iya. Kula ngopine ngopeni manuk. Iya. Ini cocok ora? Bisa bojo cocok ora nek? Nek mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Iya. Iya. Coba ya. Apa piye? Manukku berat-berat di dalam. Makanya gak. Manuk utot kuwi maksudnya. Cocok. Alah, tuh. Jenengan ngopeni manuk napa? Manuk napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Malah manuk kot. Iya, lah rumah kamu apa? Lah tak kira lah kutut. Ya kan ya putut. Kutut toh? Iya. Nah, tak kira kutut. Mulek kan. Kan ya putut. Kutut toh? Iya. Walah. Kono. Lah, sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sing nekone kudu kowe. Nih, mun telas sih. Udah sing kamu lho kabeh dikakoni wek. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo bocah dhewe. Sopan. Sing sopan santun. Nggih. Lah kadane yo ngono. Lho, kowe tak kadane ngono iki to. Kowe tak guling sinden lho, senior sinden lho. Senior lho, kowe nyepelekake to kowe. Masa ya jadi hobi. Dulu. Semua orang itu mempunyai lho Mas yo. Ngece. Nenek. Wih. Wis maya. Wes. Maya lho. Ngomong iki. Lho. Itu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Yang meniki wae ganti oli. Wis maya ngono iki tanggung jawab. Jawab. Miknya dipakai saya. Gua dari mana-mana jungkel lho, Bro. Mek, aku promo. Ya. Bareng kene diongkek iso kretek. Agak wis aku piye to? Iya ya. Kenapa, Mek? Obat-obatan gampang. Nek kita yo pikir angel to. Kok angel? Reno-reno jaluane. Lah nek duwe ya. Malah ki anggere nek duit titik karo balsem wis beres. Gua apa? Lah iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya. Beradir tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Saja. ya wis orangnya dong. Jenggok bersih. Kuwi jenenge wong supaya. Bersih. Namanya siapa saya? Imut-imut aku ditapuk lengannya minger. Ya, dowo ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh. Meriem. Ini bener-bener jasmu ini. Hobinya apa Bude? Bude. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa saya? Nyeluk senyalus. Hobinya apa saya? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap berambang.
Apa Mas Jiri? Apa sih? Apa sih? Adol brambang. Mosok ora. Siapa? Sirat. Sirat brambang. Sirat brambang. Wih diseratin yang tidak mau Mas. Sirat yang rai tadi. Sing ro ya sapa? Dijelasen lho. Iya. Iku brambangnya apa? Apa maling? Brambangnya wong gempol. Oh, iya. Dalamnya pun tidak sini. Kadung dawa. Kadung dawa mriki. Nggih. Tak kowe kon. Tak kowe wis dipacar kok. Nah, tekone lho. Iya, cari. Jadi tekon itu nyonya, statusnya nyonya mu nyanyo. Mun gak ada pacar apa dereng? Sampun gak dapat pacar apa? Nak takon sing apik. Oh iya. Nah, syukur. Toto ngomong lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Wih gue ada. Ora. Dirapi dhewe. Wah dhewe iki kok ya. Sinten Rin gak Takbir kepak. kita. Ayo, cepetan ya. Ayo, seperti jam. Yo. Selamat malam Mbak Pirkita. Selamat malam, Mas Dodo. Lama gak jumpa lo ya. Sorry bro. Jodoh ini. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya. dulu ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat nggak, Mbak? Sehat. Kabar seneng. Mas Dodo. Dalang. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Oh, sampai sini jam 9. Jam 9. Iya. Walah, kok sampai saya ganteng toh, Mas? Oh ya, wah, tenan weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen. Ya Allah, Mas. Apa itu salahnya? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Saya kurang pula benar sih. Tak benarkan apa gimana? Hah? Tak benarkan apa gimana? Oh, enggak. Oh, iya, iya, iya. Alhamdulillah sehat tuh Mbak Firman. Sehat Mas Berangkat Akbar. dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah sehat tuh, nggih. Sehat Mas Akbar. Iya. Ngopo tok aja suwe-suwe. Sama ini ngapa tau kok kayak nesu-nesu gitu? Halo. Sama ini siapa? Ayo aku siapa ya? Mulane kok dadi wonge aja keminter. Jangan minter. Nah, Lah, Cik Pirkita. Ya Allah, Dodo, ya Allah. aduh, Mbak Firman, Mbak Firman. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kowe kan. Payu kulo karo kiye. Monggo dirapi. Ora apa. Aku karo kowe bagaikan kodok melindungi kamu. Bos aku. Cik Pirkita. Halo Mas Dodo. Dungo napa tenggene desa Gempol. Wah, wis aku kon dungo. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakannya apa salahnya to? Kalau kamu Lah, iya. kan kok dungo kabeh lho. Wong kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kita itu meminta kabulane kantun ngarsane Gusti. Urusane Dari sini. Wong aja sok dalem wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni. Lah wis dilakoni ndi? Iki lagi kemana? Menghibur. Ya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Yes. Sosok weger. nyapa kok nyuruh-nyuruh lho apa? Nyapa. Masa nyuruh-nyuruh lho. Lah jagane nak omah. Aduh, contohnya aku karo Mas Dodo kayaknya loh Mas. Cipir kita. Muah. Aku Mas Dodo, karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo. Boleh apa, Dik? Umpama aku ra duwe bapak, sampean arep dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal jadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam gitu. Mas Akbar. sing cedak eneng Umpama aku ora duwe pacar. Aku siap jadi pacar. Ya.
pesen kendang Mas. Ayo. Kecebrang kendang. Wis saking menghayati peranku apa Mbak Birgit. Mas Dodo, ki aku ki mau berbaik Mas Dodo Mas Komen. Iya. Mugi mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Dodo Mas Komet. Iya. Umpama aku ora duwe asu. Terus Pak. Ini toh. Lah ya. Di kita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu ayo. Mas sabar. Apa? Mas sabar. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojo. Iki tak tekoni nek Mas Ora Komet. tak takoni lho, umpama nang omah ora enek tikus, gak masalah. Terus siap dadi tikus, pendino tak krititik. Ora urung ya dadi elek. Jadi tikus. Kok kene tak kaya umpama duwe pacar kene bapak, kok kene asu. Komet jadi tikus. Ora. Sing mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Yo kare tikuse, butuh aku ngrikit. Jawab. Sing kok krikit sing ndi? Yo jempol sik pertama. Sikil jempol. Yo enggak. Oh, tekan ndi iki? Tekan ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkul, badengkul. Tikus enggak. Terus enggak? Krikit ndi? Krikit ndi? Ya kaya orang tikus. Oh, Kalau balik. Kok orang tikus ada tidak buku lho. Enggak, mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini betul. Monggo Mbak Bangga. Ayo dirayu sik no. Hah? Dirayu sik jam Mas Komet Mas Dodo iki pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, Ono no. tunjukkan Mas, tunjukkan. Mas iki puncak Kok langsung ngebak. Ayo rayu sik. sing pirasane iki, Mas? Apa kuwi? Sampeyan ngomong. Sing lagine cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene kira-kira. Oh, karena gini. Oke, siap. Uji wae biar uji wae lho. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mas kono, Mas? sementara gak apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalane iki coba direkoni ya ta. Apa? Sing mau? Heeh, sing Cintaku sama kamu. Sampeyan sing ah. Oh, iya. Aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Sampai ayo. suara kita, yo. Cintaku hanya kamu. Iya, Mas. Ora apa tiru. Aja nyanyi. Aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enak. Hilangnya banget. Aku mak kudu lho. Aku kudu beri kita sih. Enggak bagus ya, enggak beri kita. cintaku hanya kamu. Ilang. Api ya ampun. Nyapa pikakmu kek ngono? Kenapa nih? Gua mau krosok. Krosok piye? Gua mak ternyong. Coba ini pasti dia harus dicoba. Ini termasuk Dari sini Mbak Cinta. panggung. Ayo. Pakai mic. Satu-satu. Dok, pertama kamu dulu. siap. Soto, lihat soto. Sama nih, Mas. Cinta. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jemur. Berarti kita harus Menghayati, betul. Satu-satu. Anu, Mbak Bir. Ya, ayo Mbak Cinta ayo. Dari sebelah sini, Mbak. Sini, Mbak. Manggo melot ya, Mas. Bisu, Mas, bisu. Bijum. Betul. Mendisium, ya. Siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. Mikir dhuwur-dhuwur ketutupan. Mengisar. Oh, kedauan jarake. Iya. Yo. Bapak. Iya. Cintaku hanya kamu. Iya. Wes ora prongilan. Iya, terus. Lerek. Ayo, Mbak Sri, Mbak Sri. Ini mesti apik iki. Apik. Api,
pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni. Hah, kuwi lho, Cok. Oh, iya. Ayo. Iya, iya, iya. Ciro lu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Ya apa? Kowe sapi bengak. Apa ya? Sing ngalus kok Mbak kok. Oh. Kayak tekok sayang temen. Gila nih piye sampean bayangane elek Kaya lilir. Wah, biasa. Besi. Pakai mix sayang ya. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan totalitas. Menjiwai. Tenanan. Sing kudu tak bayangin apa iki, Mbak? Yo nyanyi nih. Lagune. Oh, lagune. Oh, Siap siji loro telu. Sik, tak mikir. Iya, iya. Oke, yuk. Dek. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Dilatih piye? Apik. Api mengapa? Silane 85 iki. Kancaku kok modelnya ngrangsemi napa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger. Kaya ini mulai milih. Komat dekat depannya Ranger. Tidak. Di sini Mas. Di sini Mas. Orang pengapesanku ojo. Aku ndak nyokot. Siap. Aku gak iso sakit ra. Ayo. Ciru, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Wes. Oh. Mas kancamu ki ngono. Ayo ibar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih. Iso milih lho. Wis cair lho. Saking cairnya metu koyo kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kadhe cerita ya. Ya. Loh, ya harus adil. Semua. Kowe aja ngrepoti wah. Ngawi. Geser. Marah. Ya, Mbak Yovika. Yo pika. Ciru. Ayo komat dekat. Mas. Wah, dilihat mulutnya dilihat. Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Hilang. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Sampean. hangat kuku. Dilatih. Wis Ya, iki lho nyapa wis iki lho. Siapa? Kakak tak benakno selang. Woi, urusannya panitia. Panitia urusan panitia. Udah ngono. Yang terakhir iki Terakhir. Sama dia aku dua. Saya kasih ki. Dites Mas. Yo, itulah aku melok banget. Jadi justru daftarnya Sinten Asabatan yang punya. Tapi kalau Warna. Cintaku banyak kamu. Keturunan kah? Laras dur Semarangan. Saya ini gampang keturunan. Ngono lho, ini. Baleni. Cintaku hanya kamu. Wes, mulai gak yang betul. Ayo nembang ya Mas. Nebang no. Mobil kita. Nggih, mbok pilih enten pamunggutan Pak Dalan. Niki bebas. Tapi ada pamundutan 2. Niki saking FMA, kita nyuwun ada lorong ati 2 Oke. atau lali janjine semoga. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam Dalan. harus wajib. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Ya, nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalan. Oh ya, Australia nggih. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda cing. Sing maringi paketan kok. Iya. Ini paketan iki. Nggih. Sampeyan diparingi dia. Hadiah. Lah kula enten. Apa? Kula diparingi dulu. Nenek Boten. Kang Uru. Kang Uru Ada Pak Kawi Bawa. Mugi nyuwun Apa apa itu? itu seketeki kalian Kartonyono. Kartonyono apa? Kartonyono ya janji Ya. apa ya?
Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati dua karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam dulu. Iya no. Loro ati dua. Iki spek laguku Mas Manjan saya. Ngono nggih. Ya. Kisah sampean iki. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kiriin. Heeh. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngopo Mbak Dir? Yo. Ini buka celuk. Buka celuk. Sampai kanan buka celuk itu udah Pak Dalang. Ya. Iya. Celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase jeneng ya bandung. Loh, sama nih nggak ngerti toh Mas. Nyapa? Iki loh Mas, gamelan iki loh Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti ya kan? Walah. Ya, Astabrata Akbar Bergita. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Kayak dotok kan duwe kong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dotok gending. Gelmu. Weh, kayak tamu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo ya? Yo, ayo Mbak Bir. Disapa no. Milo Jendalu, Mas Akbar. Bir sekali Mbak Yo. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Rachel saya. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat toh, Mas. Sehat. Waras? Sehat dan waras. Oh sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ah. Ya Mas Dodo, selamat Ya, malam. Dek Anja. Gimana kabarnya? Sehat deh, sama gimana Sehat? kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan waras? Saya juga sehat dan waras. Waras ya biasanya enggak waras sih, kok biasanya enggak sehat. Sehat dan waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Oh. Beda. Lek waras itu mesti kena sehate. Lek ya waras berarti sekelas tidak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Nek ora Sehat kabeh ora waras. Contohnya Mas. Duh, Mas. Komet. Komet iya. Piro? Kan? Loh, kok piro? Piro. Bebas ora waras kok. Loh, Loh, berarti kowe seneng dilek ora waras. oh, Anda sama seneng muni nggih? Kapan? Loh. Kowe iki lho Sampeyan ki lho, sampeyan ki diarani ora waras ki seneng. ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki wong ora waras kok. Ora waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti nek ora waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turun jalan kok pilek ngono ta? Gak tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ? Lah, yo ora yo. Lah iya. Terus ngono. Jare iki ngomongmu ngono. Aku timbang rene sing kalah. Aku mau munduran. Mas Komet. Duit karo Mas Komet, duit karo Mas Oh, Komet. duit sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disio-sio. Presiden 6 bagiane dodok. Iki tak pasrahi sepenuhnya Mbak Rachel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan. Ya, Bang. Meski berarti wis anak Tanda-tanda. Ora karo koyo kadoan ya. Kadoan piye maksudmu? Ini pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Bang. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Rachel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek. Telek apa? Terus telek sih pasti masih elek ning pantes. Oh, iya. Aku telek hering. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, udah ambilmu. Ngono bisa iki. Komodo elek maling. Kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. PKK. Ini lucu galu. Guru Lurah kan guru TK juga. Guru TK. Mbak Rachel ini juga guru loh guys. Guru TK. Ora. Nah, Guru SMP apa SMA lo? SMA. SMA. Aja. Mata pelajarannya apa sih? Mata pelajarannya itu seni budaya. Sini budaya ya. Pak, cocok Mas iki. Cocok. Iki guru TK, iki guru TK. Pak. Guru cerek. Pak tua. Anu Apa? Ayo nada. Ayo lah, Oh, coba iya. nada kita. Tidak nyuwet dek rono kok kene ra iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo anu Sapa? kanca-kanca. Kanca-kanca.
Mas Dada, sama di sini ya Mas Dada ya. Apa ya Mbak? Di sini aja. Saya tahu wong jumbo. Biar aku di. Lah yo Mang. Kok kebablasan kono kan? Kebablasan. Rene. Nah, gitu. Nah, ini. Ayo, digitreng, Mas Tris. Oh. Kandang tanganku Mas Nomer. Baiklah. Jadi Mbak liali mulu. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Udah. Iya, mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Ah, coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas. Mbok gerakan ki yang Barang sih. wis iso ora gerakan romantis. Nek gandeng keduren Mas. Iso ora gerakan romantis. Gak iso. Lagi mau sama kejawab ki. Berarti sama iso. Bener loh. Dicontoh nih kan? Dalam apa? Aku senengnya klipe kono. Oke. Ya. Dalam kok golek dalam dewe. Kok dia kan bintang itu kok bayari kok ora tau mantek. Iki lho, terang. Cara nanya. Nyanyi tak, aku tak bagian. Oh, ya. Rembulan ing wayah wengi. Ono loh Mas Komat. Sih. Baleni. Aku kok krungu tok gimana kok? Tarik ngene kok tok. Oh ya sabuk itu. Sabuk lho, Iki lho. Efek timang iki lho Mas. Sabuk ini nata. Natap ki apa ki angin. Angin. Tidak mungkin nih. Piye lo sing anu aku kok. Iya Mas. Iki iso ora digerakne ngono kuwi. Gak iso pisan kas Mas. Saya kecil tadi. Contohnya bisa ngasih Mas ya. Janji tresno diseksani. Oh, iso ndak ngono kuwi. Ono no. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok iki mah dansa salsa namanya. Iso aku jajan. Nah, iki, untuk iki iso iki. Ayo sini. Janji tresno Aku kok gak ngerti. Nang tok ini. lah kowe nek kesempatan ya ora campur. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. harus sing Joko sama Mas tidak Joko ya. terus apa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, iki ora tutup. Kowe sing janji tresno disekseni. Ya, ya. Masuk. Janji tresno disekseni. Minta Sing lagumu kaya Bandari. Aku nyanyi campur sari lan campuran ada kok. Aku keduk-keduk. Ora ndang tok. Janji tresno disekseni. Lagi. Nyapa? Wis aku jadi kok tidak to. Malah nyampe kadoan gitu. Si dane piye? Lha patene nang Mas Komen to. Iya, bisa. Oh, mangga yuk. Jadi ini yang main separuhan ya. Oke, niki kata Sosiati. Nggih. Oke.